Alhamdulillah kula kalian panjenengan sedaya niki piantun-piantun ingkang bejo. Beruntung kita niku napa? Alhamdulillah ditakdir dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bejone malih napa? Alhamdulillah ditakdir iso cethuk wulan suci Ramadan. Alhamdulillah ditakdir seneng kumpul kalih tiyang soleh kados kiwa tengene panjenengan, kanca-kancane panjenengan yang mana setiap Senin dan Kamis selalu istiqomah hadir rutinan di sini untuk menghidupkan malam-malam pada bulan suci Ramadan. Lah niki beruntung. Kita kedah syukur. Agar apa? Ketika kita mampu bersyukur, mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya saged pinanggih Ramadan tahun ngajeng. Dados umatipun Kanjeng Nabi, umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kados kita ngeten niki pikantuk memperoleh beberapa keistimewaan pada bulan suci Ramadan. Jadi kula kali panjenengan ngeten niki ning jerone wulan suci Ramadan niku pikantuk keistimewaan sing luar biasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ingkang dipun riwayataken kalian Abu Hurairah. Uktiyat ummati khamsa khisalin fi Ramadan. Uktiyat ummati khamsa khisalin fi Ramadan. Lam tu'tahunna ummatun minal umami qablaha. Di bulan Ramadan umatku dawuh Kanjeng Nabi diberi 5 keistimewaan yang tidak diberikan kepada umat-umat sebelumnya. Jadi kaya awake dhewe kula wau kan matur bejo awake dhewe dadi umate Kanjeng Nabi. Bejo sing nomor 2 alhamdulillah iso cethuk wulan Ramadan. Ngemuti napa dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Uktiyat ummati khamsa khisalin fi Ramadan lam tu'tahunna ummatun minal umami qablaha." Di bulan Ramadan umat Kanjeng Nabi niki wau dipun paringi gangsal keistimewaan yang mana 5 keistimewaan ini tidak diberikan pada umat-umat sebelumnya. Dadi ki khusus mek gur diwehne umate Kanjeng Nabi. Lah dilalah elek-elek kaya awake dhewe kok ya pas ditakdir dadi umate Kanjeng Nabi. Dilalah iso urip menangi wulan suci Ramadan, berarti kita secara tidak langsung entuk 5 keistimewaan niki. 5 keistimewaan niku napa mawon? Sing pertama, 5 keistimewaan umat Kanjeng Nabi pada bulan Ramadan yang tidak diberikan pada umat-umat sebelumnya. Yang pertama apa? Khulufu famis shaim atyabu indallah min rihil miski. Ambu bacine abape wong sing poso niku ning ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niku luweh apik daripada minyak misik. Padahal minyak misik itu besok di surganya Allah adalah minyak yang paling berkualitas, sing paling jojis. Nomor 1 sesuk ning surga niku minyak sing paling wangi ya misik niku. Tapi nalikane ngomong nek umat Kanjeng Nabi sing gelem poso, ternyata ababe kuwi mang ning ngarsane Gusti Allah niku luwih apik daripada minyak misik. Tapi dengan adanya hadis ini jangan sampai panjenengan kuwi mang bangga karo abab bacine kuwi mang terus diababne kancane. Jangan sampai menumbangkan beberapa orang karena abab panjenengan yang terjadi sebelum Idul Fitri. Itu bahaya. Masuk JTV. Ono uwong ketusuk abab ning majelis. Bongkok. Kan ya ora lucu to. Artine subuh kae ya panggah kudu sikatan. Maksudnya dari hadis ini menunjukkan betapa mulianya wong sing gelem poso. Sekelas abab mawon niku lho.
apik ning ngarsane Gusti Allah daripada minyak misik. Padahal minyak misik adalah minyak yang paling jis di surganya Allah Subhanahu wa taala. Lah kemuliaan niki diwehne ning umate Kanjeng Nabi. Artinya mumpung niki di penghujung bulan suci Ramadan, sing biasane ora poso ndang poso. Kuwi mang jek masalah abab, urung masalah liyane kaya ngono iki lho. Abab kuwi. Padahal jenengan ngerti dhewe jam 3 njajal tutupen lambemu balekno ababmu. Giris aku jagongan nyeluk margono sore wis cegeh aku. Yo kuwi mang daripada bongko kuwi mang. Malah rasiaran. Bongko tidak berkualitas, kena ababe kancane. Nyun sewu aja diujat karo ngrokok krana wis ngempet sedina. Heeh. Selak subuh neh. Sedang ngrokok sing akeh. Niku mboten sae ngrokok niku. Mboten usah diterokne. Niku dilakoni wong-wong sing kebal-kebal mawon. Hanya dilakukan oleh para ahli, jangan diturukan adegan ini. Karena tidak baik. Bahkan di dalam riwayat yang lain ababe wong sing poso niki wau saking istimewane kalih gethiye wong sing mati syahid niki nek wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niki jek istimewa ababe wong sing poso niku wau. Niki wonten kitab Faidul Qadir dipun dawaken kalian Ibnu Jamaah wa fihi ana khulufa famis shaim afdalu damil jarih fisabilillah li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol fi syahidi inna rihahu rihul miski wa qala fi qulubi shaim innahu adyabu minhu wa wajuhu anal jarih yadharu amruhu linnas farubama dakhalahu riyaun wa shaimu la ya'lamu bi shaumihi ilallah fali adami dukhuli riya fihi syara arfa'a. Dalam hal ini bau mulut orang yang berpuasa lebih utama daripada darah orang yang syahid di jalan Allah. Padahal wong syahid di jalan Allah kan mengorbankan nyawa, menumpahkan darah. Lah niki ning kitab Faidul Qadir ambu mulute wong sing poso niki karo gethiye wong mati syahid. Pama dibandingne mulyane wonten ngarsane Allah niku jek istimewa ababe jenengan. Ning kitab Faidul Qadir jelas ning ngoten niku. Keranten punapa? Sebab Rasulullah dawuh sesungguhnya baunya orang syahid itu wanginya minyak kasturi. Dan beliau bersabda tentang baunya mulut orang yang berpuasa itu lebih harum daripada baunya orang yang mati syahid. Alasannya nopo? Karena orang yang mati syahid itu tampak oleh mata manusia. Sehingga ada potensi riak di dalamnya. Wong perang ini kan enek wong sing roh to. Dadi ning jerone kene ning jerone ibadah syahid memang jek enek potensi riak. Tapi nyapa poso sampai istimewane kaya ngono kuwi mang. Keranten ning poso niku wau tidak tampak mata kecuali hanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Poso iki kan tinggi banggan-bangganan ya ora kenek wong ora ketara. Gitu. Tapi nek ibadah-ibadah liyane poso iki jek enek potensi wong jenengan kaya salat ngono kuwi engko krana didelok maratuamu malih suwi. Engko kadang rakaate wis wayahe bar 4 ngono tuambahi malih 6. Duh awakne ngono. Wis wayahe atahiyat akhir ngono gayane atahiyat awal. Salah topo iki, enek potensi riya. Syahid bisa jadi ada potensi riya, tapi kalau puasa tidak. Mlakno iman-iman niki sing pomo posone rong kualitas monggo ndang dibenahi terus kalih perkara-perkara sing batalne ganjarane poso ya dihindari. Napa mawon khamsun yuftirna as-shaim, ada 5 yang membatalkan pahalanya puasa. Jadi posone ora batal tapi ganjarane batal. Nomor 1 ghibah, tukang rasa-rasan,
Poso-poso barang mah nglumpuk hibah. Ngomongane tanggane, kancane, guse dirasani pisan. Lah. Ora usah takok wonge teko. Mesti teko. Nomor loro, wan namimah, adu-adu. Poso-poso mah adu-adu wae. Kae ngene, imam masjid didu, takmir masjid didu, tanggane didu, kancane didu, bojone didu, manuke didu. Lah. Apa? Gen ra ngantuk. Nomor 3 sing batalne ganjarane poso apa? Kadzib, goroh, omong sak omong ngapusi. Lho Bu, duit klambi ndik wis tak kei kok wis entek, nggih tuku jajan ya. Tibakno kuwi mang nggih tuku skincare, ginco. Gondele digedhekne, kupinge ambek dawir. Dan sebagainya. Goroh ngapusi, ya omong sak omong ngapusi. Tukang ngapusi ya enek ngene iki. Wonge teko. Kudunge apa? Pink apa coklat? Sing nomor 4 sing batalne ganjarane poso apa? Wa nadru bisahwah. Nyawang wong liya mari kuwi muncul syahwat. Dengan syahwat umpamane ibu-ibu iki poso Gus Idam liwat nyawang makter. Lah. Ya toh? Dilalah poso-poso jek jam 4 nyawang satgas sing awake gagah-gagah. Keringete lumayan. Moro-moro ibu-ibu makter. Lah iki ganjarane poso batal, posone ora batal. Semono uga ya ngono. Cah hadroh kuwi moro-moro engko nyang rondo ngono makter. Piye per. Ceperi piye to iki. Sing nomor 5 wal yamin al kadzibah, wong sing gampang sumpah-sumpah palsu. Lah mila iki mumpung wektune iki jek isik, monggo posone disempurnakne, mending meneng syukur-syukur ndres ngatamne Quran. Nek iso poso sing tenanan, kamin soimin laisa lahu kam min soimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atas. Pirang-pirang wong sing poso tapi ora oleh ganjarane poso kejaba luwe karo ngelak krana kegiatan-kegiatan memang cek panggah dilakoni. Lah niku keistimewaan sing pertama umat Kanjeng Nabi nggih niku bejone awake dhewe, abape awake dhewe mawon niki luweh wangi daripada minyak terbaik di surganya Allah, minyak misik, minyak kasturi. Niku keistimewaan yang pertama. Keistimewaan yang kedua menjadi umatnya Kanjeng Nabi yang bertemu bulan suci Ramadan apa nomor 2? Wa tastaghfiru lahumul malaika hatta yuftiru. Ket mulai jenengan mari sahur kae poso mulai subuh sampai buka iki malaikat ndongakne terus ora leren njaluk ning ngapura panjenengan. Mulane dawuh Kanjeng Nabi man soma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu mataqaddama min dzanbi. Sapa wonge sing poso dengan penuh keimanan, yakin bahwasanya ini wajib perintahnya Allah dan mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu mataqaddama min dzanbi. Dosa-dosa sing wis kelakon iki bakal di ngapura Gusti Allah. Mulakno ngresiki dosa hawane ya lemes ngene iki. Krana dosane ade diresiki, dikoreti, akhirnya lemes. Sing jenengan rada kuat biasane ngono kae hari-hari biasane krana kan diewangi dosa kae. Mulane rada engkres. Barang ini nek diresiki kan malah lemir ngene iki ta. Heeh. Mulane iki sing ratek lemir-lemir ketok iya jam 12 sarapan.
Istimewane umat Kanjeng Nabi ya kuwi wa tastaghfiru lahumul malaika hatta yuftiru. Karo malaikat ket mulai isuk sampai buka jaluk ning ngapura terus. Kuwi wong sing poso. Dik iki sing ndongakne makhluke Gusti Allah sing blas ora tau maksiat. Belum pernah ada data malaikat masuk karaoke kecuali mengawal manusianya. Maksudnya pripun Gus? Rokib karo atit kan mesti ngetut nih to, Pak. Kuwi melok mlebu karaoke kuwi ya krana menungsone. Tapi malaikat mlebu dhewe ora tahu. Kejaba kepuwepet Israil gregeten karo wong ngono, digiyecek ning jero room ngono. Lah. Malaikat ora tahu maksiat blas. Kon sujud-sujud, kon rukuk-rukuk, kon ning kene kon ning kono malaikat. Makhluke Gusti Allah sing ora tahu maksiat. Ndongakne wong sing poso. Gila, istimewa. Iki keistimewaane umat Kanjeng Nabi ya kuwi. Umat-umat terdahulu enggak ada yang di backingi malaikat kayak ngono kuwi. Mulakno wong sing gelem poso, imanan wahtisaban, insyaallah entuk dekengan usah. Amin yo nyangono jamin tok. Peces mek oman, amin jam 10 engko ngopi. Maksudnya kabar-kabar, kancane dihampiri ngono lho. Cuma mangkat dhewe. Nomor 3, keistimewaan umat Kanjeng Nabi apa? Sing cetuk bulan suci Ramadan. Wa tusaffadu fihi maraddatu asyayatin wala yukhlisuna fihi ila makanu yukhlisuna fi ghairi. Di bulan ini para setan dibelenggu, yang mana semuanya tidak bisa lepas seperti di bulan lainnya. Artinya untuk melakukan ketaatan kepada Allah ini lebih mudah, luweh enteng daripada ning bulan-bulan liyane. Menurut tafsirannya setan dibelenggu ana kalane sing gedhi tok, sing cilik ora. Ana kalane tafsirane maksudnya dibelenggu niku ora kok diranting ngoten mboten, dilemahkan kekuatannya. Ana kalane maksudnya dibelenggu niku wau nek wong sing poso niki didohne saka godhone setan. Nah itu tafsiran-tafsirane setan dibelenggu. Mulakno kemaksiatan ya panggah enek, aja nggumun. Karena ya tafsirane enek 3 kuwi mang. Paling ya kroco-kroco kuwi. Berarti nek enek maksiat ya jek kena godhone kroco-kroco. Sing maksiat bulan Ramadan nenek. Ora poso melu riyaya wonge teko. Yes, muga-muga entuk hidayah. Ya cuma oman amin tok, diupayakne pantese piye ngono lho. Ora kok wayah magrib ngono gayane panggah bukber. Bukber kanca SD, kanca SMP, kanca SMA kabeh ditekani. Padahal sahure jam 8. Lah. Keistimewaan nomor 4 umat Kanjeng Nabi pada bulan suci Ramadan apa? Wa yuzayyinullahu lahum kulla yaumin jannatahu. Tsumma yaqul yusiku ibadi as-shaimun ayyulku anhum al-maunah wal adza wa yasiruna ilaik. Setiap hari di bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan para malaikat, "Hei para malaikat, hiasono, hiasilah surga, kamar-kamar ning surga hiasono kabeh." Untuk siapa? Kalih Gusti Allah dipersiapne untuk para hamba-hambanya Allah yang melakukan puasa akan menemukan hasil jerih payahnya, yaitu napa? Surga. Dadi panjenengan sing posone tenanan umat Kanjeng Nabi niki pun dihiasne kalih malaikat kaya kamar manten ngono kae lho. Gus, jenengan napa pun tau ning surga kok kaya tau-tau iki dawuhe Kanjeng Nabi, aku umate, aku ya percaya, mosok percaya karo jenengan. Kudune kan percaya karo Kanjeng Nabi to? Percaya karo jenengan, musyrik. Ya ora? Ngaide panutane Kanjeng Nabi, lah iki sing dawuh Kanjeng Nabi. Ngono lho, Bosku.
Nah, iki nek mlebu bulan Ramadan ngene iki kamar-kamar ning surga kono dihias. Wis jos. Bidadarine cepaki 70. Lengkap bodine opone ayune lengkap kuwi. Sing mulai gilap skincarean, ireng dop. Oh, apeh enek ning kono. Terus ning jerone wulan Ramadan keistimewaan sing nomor 5 umat Kanjeng Nabi napa wa yaghfiru lahum fi akhiri lailah kila ya Rasulullah ahya lailatul qadri qala la walakinnal amila innama yuwaffa ajruhu idza qada amalahu. Istimewane umat Kanjeng Nabi ning jerone wulan Ramadan sing nomor 5 napa? Di akhir malam bulan Ramadan Allah memberikan ampunan, menurunkan maghfirah. Akhirnya para sahabat tanglet, "Ya Rasulullah, napa wong-wong sing entuk Lailatul Qadar to?" Jawabanipun Rasulullah, "Napa? Wong sing bakal di ngapura ning akhir bulan Ramadan niku wau." La, walakinnal amila innama yuwaffa ajruhu idza qada amalahu. Akan tetapi wong sing entuk maghfirah Gusti Allah bagi mereka yang beramal, beribadah atau puasa ketika maka dia akan mendapatkan pahala ketika dia sudah selesai mengerjakannya. Jadi uang sing gelem istiqomah ngibadah ning akhire bulan suci Ramadan, wong kuwi mang bakal entuk maghfirah. Nalikane para sahabat tanglet napa wong-wong sing entuk Lailatul Qadar uduk sing tak maksud wong sing gelem nglakoni amal soleh, nglakoni ibadah ya termasuk poso dan ibadah-ibadah yang lain, maka dia akan mendapatkan maghfirah. Mulakno niki kula emutne mumpung riyayane cik kurang pirang dina, monggo ndang diisi amal soleh, gin estu entuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Mulane kaya bunyai nek akhir Ramadan ngeten iki mesti ngupayakne umroh. Ibu kawula niku teng mriku gen luwih khusuk, njaluk ning ngapura anak-anake ngeten iki karo jamaahe ST. Gen di ngapura Gusti Allah, nek awake dhewe iki ora patek nek dosa ning penak, enteng ngono lho awake iki. Nyambut gawe ya ora kesrimpet-srimpet, ngibadah ya lancar. Ngoten. Yakni innal maghfirata takunu fi akhir lailah min Ramadan. Maksudnya yaitu sesungguhnya ampunan itu akan diberikan oleh Allah pada malam terakhir bulan Ramadan. Lah niki bagi wong-wong sing istiqomah ngibadah ning Gusti Allah. Nek wis kabeh jenengan lakoni, kabeh sing kula aturne niku jenengan lakoni, sing kula wacakne niku jenengan lakoni. Terus jenengan nek pertanyaan, Gus, kira-kira ibadah kula niki ditampi napa mboten kali Gusti Allah. Kadang tahu ngangen-ngangen ngono apa ora? Kira-kira iki posoku apa salatku iki kira-kira ditampa apa ora karo Gusti Allah. Nah, dilanjutne apa ora? Apa wis? Wis ya beneran. Gendang bar sahur. Lanjut. Wani pira? Lah. Wah, pira-pira wani. Ampun saudaraku. Alhamdulillah. Mari riyaya iki insyaallah launching kopi Jos Jis. Pun jangan tukoni ya. Maksudnya kadung gawe ra payune mumet sirahan. Ngelu ya. Jangan tukoni. Yo kerja sama lah dhewe. Piye carane lah mlaku bareng-bareng. Tapi yo ora usah ngoyo. Mampune tuku sak saset ya sak saset. Nek ora ya didongakne tok ngono ora apa-apa. Nek ora ndonga ora nukoni ya kebangetan. Bolo tenan apa ora jane. Kadang ya dhewe kaya ngangen-ngangen ya Allah. Jane ikhtiarku ngibadahku iki ditampa apa ora karo Gusti Allah. Kadang jenenge menungso dhewe kan kadang ya tukang berkhayal ngono to. Wong nek suwung iki ya ngangen-ngangen wis ngangen-ngane dhewe kadang ora jelas to moro-moro ngono ya karo nyawang ngitungi usuk omah iki lho. Ini kapan duwe dhuwit sak miliar kadang kan ya ngono ya. Jadi barang sing ra mungkin dipikir kadang ya. Heeh.
Lah kadang awake dhewe yo ngangen kira-kira ngibadahku iki ditampa apa ora karo Gusti Allah. Kira-kira posoku iki ditampa apa ora karo Gusti Allah. Lah wonten kitab Tanbihul Ghafilin. Di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, Imam Abu Lais As-Samarqandi beliau dawuh, "Arba'un man kunna fihi falam yasdad bihinna khairan fadzaka alladzi lam yataqabbalillahu minhu amalahu dzalik." Ada 4 amal yang apabila orang melakukannya akan tetapi tidak bertambah kebaikan padanya, maka itulah tandanya Allah tidak menerima amalnya. Ono 4 amal yang apabila manusia melakukan amal tersebut akan tetapi tidak bertambah kebaikannya, maka itu bisa menjadi tanda bahwasanya amal kita tidak diterima oleh Allah. Dirungokne sing tenanan gitu. Sing pertama nopo? Awaluha man ghaza tsumma raja'a falam yasdad khairan fadzaka ayatun annahu lam yataqabbalillahu minhu. Barang siapa yang berperang atau menuntut ilmu, wis kaya awake dhewe ngene iki lho. Jihad awake dhewe kan saiki golek ilmu, raketang ya seminggu ping pindho, nggih to? Nah, sapa wonge sing perang golek ilmu kemudian ia kembali ke rumah, ke kampungnya, namun tidak bertambah kebaikannya, maka ini bisa menjadi contoh bahwasanya Allah tidak menerima amalnya. Mulakno kaya panjenengan ngeten niki, nek wis ngaji ngeten niki, titik apa akeh niki kesaenane ya ditambah. Krana nek mundak sore ngaji tibakno kok malah tambah blendes, akhlake ora berubah, amale ora berubah. Lah niki kena tinggi tondo, niki ning kitab Tanbihul Ghafilin aja nesu. Ngene iki sing maca ya kesindir. Apa dikira kono tok. Ngono, gek kene luwih kerep nyang kok ya meh mendina kene. Wis 7 tahun lah aku melok ST. Jenengan pirang tahun, ya toh? Ngono kuwi. Niku dadi tandha nek amale awake dhewe ora diterima Gusti Allah. Ya muga-muga amale awake dhewe diterima karo Gusti Allah. Mulakno nek iso mari golek ilmu, titikake ilmu sing panjenengan olehne niki ya jenengan praktekne diterapne ning omahe, digunakne, ngoten nggih? Nomor 2, wa man shoma syahra Ramadan walam yasdad khairan fadzaka ayatun annahu lam yataqabbalillahu minhu. Nomor 2, barang siapa berpuasa di bulan Ramadan namun dia tidak bertambah kebaikannya setelah Ramadan, maka itulah tanda bahwasanya Allah tidak menerima puasanya. Jadi mari poso Ramadan semangat. Wis sahur semangat, buka semangat, daru semangat. Tapi setelah itu kok tidak bertambah kebaikannya. Lah itu bisa jadi menjadi tanda bahwasanya ibadahnya tidak diterima oleh Allah. Makane ngibadahi jenengan gen ditampa Gusti Allah, diusahakne engko senajan Ramadan entek, tapi nek iso wonge ya tambah apik, tambah sae. Cara mbiyen rada galak, ya malah rada alus. Biyen karo bojone ngamukan, sing tukang ngamukan karo bojone wonge teko. Ah, kuwi aja ngamukan. Sing biyen lanang karo bojone dengan istrinya pelit, medit. Sing karo bojone medit karo LC Royal bocahe teko. Heeh. Karo bojone pelit ning nek wayah ngerum ngono gayane nyawer. Bocah nek dekengane Bang Titil ya ngono kuwi lho. Amsong. Paham? Karo bojone no, Mas, wayahe blonjo brambang, ora enek apa-apa. Wah, wayah nyanyi karo kancane ngono gayane dadi bandar. Wah. Ternyata
sahabat mekar. Wah, amsong. Layamutu wala yahya. Wis ora bermutu ngentekne biaya. Man laisal adab wajaba alaihi santap. Wong nek ra duwe adab wajib disantap. Ditulang tungkak. Lah. Masuk? Masuk piye? Wong nek wis mangan ya ngene iki lho, jangan. Sing nomor 3. Wa man hajja fardhon falam yasdad khairan fadaka ayatun annahu lam yataqabbalillahu minhu. Nomor 3, sapa wonge sing wis nglakoni haji fardu namun dia tidak bertambah kebaikannya setelah haji, maka itu pertanda bahwasanya haji ini ora diterima karo Gusti Allah. Allahumma salimna, ke aku ya wis kaji, ya wis muga-muga tambah apik. Ya ngene iki angele maca kitab, kadang nyampluk iraine dhewe. Yes, ndang ganti bab. Waman marido sing nomor 4. Sing nomor 4. Lah piye iki jan makpeng ngono ning rayaan. Dan ya tapi yo piye wong kitab wae dhewe ora ngarang kok. Ning ngarang ngono apa enak ngantemi jamaah tok. Waya teko kene ya kiyaine dhewe. Ning sirah yo mak jelek kaya digejoh Margono. Mentolo bales aku. Nomor 4, waman marido fa'ufiya falam yasdad khairan fadaka ayatun annahu lam tukaffir anhu dunubuhu. Nomor 4, sapa wonge sing tau lara tapi dia sembuh dari sakitnya namun tidak bertambah kebaikannya. Setelah sembuh maka itu pertanda bahwasanya penyakit niku wau ora iso nglebur dosane. Wong lara niku sing kan lara niku nglebur dosa-dosane wong kuwi mang. Ada yang mengatakan seperti itu. Lah ketika wong niku mari lara kok mari kuwi ora tambah apik. Biyen kaken mendem kenek lambunge. Ampun, tobat. Wis tobat tenan. Mari kuwi dilalah, mari ngombe kopine es teh. Lah. Mari kuwi malah nantangi kancane. Yo, 15.000 golek kanca. Budale, Lek. Menggok ning angkring ngono. Apa nom-noman kok koyo ngene, ora enek pait-paite. Lah. Maka sakitnya itu tidak bisa menjadi pelebur dosa-dosanya. Ngoten niku. Mulakno ya Allah, wis muga-muga ae dhewe niki uripe tambah apik. Nek iso dadi wong niki aja mek gur dadi beg-beg donya. Nek iso tapi dadi wong iki ya manfaate apik. Khairun nas man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Saapi-apike wong kuwi wong sing umure dawa, amale ya apik. Saelek-eleke wong kuwi umure dawa tapi amale elek, dadi beg-beg donya, genep-genep donya. Lah kuwi. Heeh, diputase bareng nek kowe. Aduh ces, peces. Udrek aku. Wis daripada ngeluh, wallahu alam bisawab. Tambah jibeg ya wong iki. Mulakno iki nek iso ide dadi wong apik lah. Jenengan ko jamaah ST nek riyaya, nek panjenengan mes sederek-sedereke pun cekap, diusahane ning guru-guru, ning kiai-kiai jamaah ST. Terus sing sopan. Nek wayah ning napa? Wayah sowan ning kiai-kiai sing sopan. Sepindah dalam silaturahim. Kaping kalih nyuwun tambahipun pangestu. Lho saking pundi kula rombongan. Kula niki saking Solo, kula ST Solo. Niki para rondo yai. Nyuwun tambahipun pangestu, mugi-mugi dipun paring kesabaran. Sing nem niki mugi-mugi nggih enggal pajeng. Wah, sing alus ngoten niku ora grudak-gruduk. Terus
nek iso apa sowan ning daleme kiai kok disuguhi unjukan utawi daharan sawontene didahar. Nek unjukan diusahane ditelasne. Aja mek disawang tok panggah pikir foto wae. Diunjuk diniati ngentek nek ilmune Mbah Yai. Ngoten lho, nggih. Terus sing sopan, terus nek enek jam tidur, jam istirahat kiai ya aja didodok, aja geradakan. Apa tutupan? Ye. Engko dikira karo Gusti ora diwarai adab, ngoten nggih. Sing sopan, ngalap barokah. Terus iso nek iso ngejak anak, ngejak putu ni jawabne pangestu-pangestunipun, didunungne niki putu kula niki anak kula. Terus cah nom-nom kuwi diusahane disowani sing sepuh-sepuh sik, ora kok mara riyaya siji mari salat endang jenggirat ning gendakane. Lah akeh wi usum kuwi. Paham aku. Bocahe nabuh hadroh. Ora. Nek margono biasanya kesempatan. Nek riyaya ngono margono kesempatan. Biasane kan nerokne ning TV-TV ngene lho margono. Margono luwingguh nyeluwek krem ning kursi ngene, Mbak Ana bojone Salim. Wah, karo margono ndang dincep ning ngene. Kesempatan iki. Karena nek hari-hari biasa ora mungkin wani ngono lho ya lho. Gono mesti didak nek hari-hari biasa. Wayah riyo siji margono kesempatan. Dadi Mareta karo Mbak Anae, Mareta anake Margono. Lek sungkem ngono wah Margono ndang dipelek ning ngene. Sepurane yo ya. Yo, padha-padha ngono. Kentir kok Margono ya. Wis gak jurus blas. Tapi kula nek kathah lepate nggih ngapunten kali jenengan. Ya ini penting sehat kabeh, STI dijogo bareng-bareng. Mau orang itu berbicara apa tentang Sabilul Thaubah, tapi buktinya majelis ini menjadi tempat yang menenteramkan, mendamaikan, bahkan menenangkan pikiran kita. Ya mungkin beberapa orang yang menyampaikan tentang apapun tentang Sabilul Thaubah atau sesuatu hal yang tidak menarik, ya mereka belum pernah merasakan di posisi kita sing nikmati koyo ngene gitu. Wong urung lekas niku lho, jek ngenteni kopi niku lingguh lho, ayem aku mang ning mburi. Ya Allah kok iso tenang. Kula sampe takok ning jamaah kok iso ayem koyo ngeten nggih Bu nggih. Lah nggih Gus ayem ngeten iki, tenang. Kula nderek dawuh jenengan, kula mboten mikir ngecat pager, mboten mikir jajan. Kula pokoke ngaji nek muni ngono Mang. Mbok sapa mak Margono apa sapa Mang? Ning mburi Mang lho. Kula wis ngoten Gus niki mboten mikir wayem kula Gus ngono. Ora ngerti malang tebir engko roh pagere lumutan, rada ngirung enek isine ngempet mumet engko. Tapi wis ra apa-apa tak dongakne rezekine lancar. Tapi jenengan mboten usah khawatir. Jenengan pokoke poso ngibadah traweh wa may yattaqillaha yaj'alahu mahroja. Orang yang bertakwa kepada Allah, konsisten ibadah kepada Allah, yaj'alahu mahroja. Orang tersebut akan dikeluarkan dari setiap kesulitan hidupnya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan orang tersebut akan diberi rizki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Ponto aman-aman, ora usah khawatir. Kaya kula ora khawatir. Ya sesuk aku ning omah biyo dhewe wong kabeh padha umroh. Ning omah dhewe. Tapi tak nggih nglencer. Dolan-dolan me dulurku lah. Pak Montor arep bojoku cetuk uang macak raro. Sampai macak ro malah ngendek foto repot kuwi. Duh, aku sing diingi mek entuk telung omah baru mulih neh aku. Cowok wegat uang apa. Nah aku cegatan ora wedi karo polisi. Mak-mak kuwi lho. Putrek aku ya rahasiaran aku. Wis ngomongnya apa iki? Ngomongnya kuwi ya. Jadi insyaallah kupatan niku kupatan tangga-tangga kula mengke insyaallah masak kupat engko. Ya mengke enek infone lah, enek beritane. Tapi jenengan niate ora kok golek panganan kupat mboten. Silaturahmi gitu, ngapuran-ngapuranan. Terus nanti kalau memang terjadi
acara itu halal bihalal, ojo uwel-uwelan. Sing tahun wingi kathah sing semaput. Kathah sing semaput sing tahun wingi, mengke sing tertib. Silahkan berjabat tangan tanpa mengorbankan nyawa. Jadi jangan mempertaruhkan nyawa. Yo bra, bahaya. Ngono nggih. Sing santai slow, nek wayahe ning ngarep, nek jatahe ning mburi dinikmati sik. Pun tenang. Terus benjing niku sing duwe montor-montor kuwi, kelas malam ninja kuwi engko tanggal pira iki Mang? 19. Trail, mungkin soalnya gadane Pak Haji Handoko, sing nyanyi Mbak Happy Asmara. Mak-mak yo war teko. Poh kok yo teko. Dijak ora. Nggih. Kowe iki enek kaos yo kelas malam. Engko kaos ngene iki. Iki enek gambarku. Ah, ngene iki engko kaose. Lah Gus Ikdam iki Guse barang-barang kok. Iki gambarku lho iki ning mburi iki. Kartun. Aku digandoli kucing iki. Iki kucinge tanggaku sing tukang mangan rene iki. Wong garangane wis dadi kucing. Wis lulut. Iki sing daftar wis 1000 kok. Golek kaos ngene iki. Gambarku iki ketok enom iki. Mbak Ninja ijo. Aku mbiyen zamane abahku njaluk ninja ra ditukokne, Bah. Tapi saiki trenyuh aku dikeki uang montor enek pira ngono lho. Ninja duwe pira to aku? Ninja loro wisan. Ninja loro King duwe. Biyen njaluk montor kalih abah kula ora oleh. Beh, aku ngono. Tapi ternyata kalih abah kula niku diwarai tirakat, diwarai sabar, diwarai riyadhah, barang saiki malah montor teko dhewe. Koncone ya ewon sing dolanan ninja kuwi. Jenengan ora usah melok-melok. Jenengan teng griya mawon donga wiritan. Pun sepuh noe. Niki tugas cah nom-nom, ngoten lho nggih. Ora usah melok-melok wis bene Guse iki ya butuh hiburan, mosok mben bengi kon ngaji ae. Wong ya jek nom, nggih. Engko aja dirasani. Heeh, nek pas ngono kuwi ora dadi Gus. Jadi Bung Ikdam. Bung Ikdam, Mr. Ikdam. Margono radhiyallahu anhu. Wes bar kesel aku. Alhamdulillah urip kok enak nggumun aku yan. Ya mungkin Allah Subhanahu wa taala menciptakan Sabilul Tobah ini pada saat beliau tersenyum. Mulane yo menenangkan kayak ngene iki ya. Tenang, damai, enom, tuwek, apik, elek, nglumpuk ning kene sampai ra ketara. Luar biasa sampai enek Pak Narto iki sing ahli dalang nggih. Malang nggih Pak Narto jenengan. Daleme pundi? Wong Blitar. Pundi niki yo jajal nakoni wong-wong ae. Tumi kaos. Wah, Pak Handoko bangga ahli sedekah. Mbok susu. Mbok piye, Mbok? Enek mlebu Islam lanang apa wedok, Mbok? Ning kene apa ning dalem engko sire? Mlebu Islam. Ada mualaf. Wong ning dalem oke di dalem aja nanti. Mualaf. Duh, yang mualaf di Sabilul Tobah itu sudah ratusan banyak, tapi ora tau diekspos. Bene. Dihujat ya bene. Nah dia tentrem, aman, damai. Sesuk berarti ning ndi? Senen ning Jakarta. Aku ning Lamongan malam apa ya? Senen. Malam Senen sing daleme Lamongan ngumpul ngaji kali Pak Bupati malam Senen. Ini alun-alun. Oh. Di alun-alun Lamongan. Oh.
alun-alun ya. Malam Senin ini, besok ini. Minggu malam Senin. Ndi niki wonge? ST Nyel sing nggawa banner niku lho, tulisane ST Nyel. ST Nyel. Iki jamaah bingung arep enek bagi-bagi takjil barang ngono ya. Nek kene pengurusnya kesel, pengurusnya kene apa nek sir bagi-bagi takjil di setiap daerah monggo mengke videone dikirim ning grup apa piye ngono piye. Bannering gawe sing biyen ya ora apa-apa. Nek pengurusnya pusat mriki wis mbek kesel. Mbek. Salam Bu, berdiri. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Alhamdulillah, kula Bu Herlin saking Tulungagung, Gus. Tulungagunge pundi? Sakidulipun pabrik gula Mojopanggung. Oh, pun dangu jenengan. Alhamdulillah, pengestunipun hampir 3 tahun. Kalau celuk tasik niki, kalau timbali. Sampun kaping kalih menika. Riyen temu di manggene. Nggih wonten mriki, Gus. 3 tahun. Nggih. Tiang pinten niki wau, keng Tulungagung. Namung kalih bulik menika. Bulike gek pangga nyekel kaya ngene deloken. Iki lho wong ikhlas lillahi taala iki. Saking demene kaya ngono. Ngoten niku sing didemeni napa? Jenengan sampai macak kaya ngono terus bulike niku kaya kampanye ini. Sing didemeni napa, Bu? Bu Herlin. Pengestunipun begitu mlebet kados mlebet freezer, Gus. Wah. Langsung katisen. Wadem jedindil. Ayem, Gus. Jenengan teng griya niki do sadean napa-napa? Pengestunipun ndampingi lare-lare alit-alit menika sinau, Gus. Les-lesan napa guru TK? TK kalian SD. Istimewa, mulia. Tepuk tangan buat Bu Herlin. Guru TK, guru SD ki mulia tenan loh, sabar luar biasa. Dan rata-rata ilmu yang benar-benar tertanam di hati dan tertanam di pikiran ini pas cilik kuwi. Al ilmu fisigor kan naksi al hajar. Amin. Ilmu yang ditanamkan pada waktu kecil ini bagaikan ukiran di atas batu. Mulane kaya iki panggah kelingan gitu. Cilikane diwarai apa. Mohon izin, Gus. Dalem Nyuwun pangapunten ingkang kathah. nggih. Kalau wau saderengipun sahur, alhamdulillah ngimpi panggih kalian ning lila kalian Kang Putra ingkang ngalit, Gus. Farah. Nggih. Cetuk temu ndi jenengan? Wonten kamar menika alhamdulillah kula kepareng mbopong putra dalem, Gus. Sanake ora ngipi tenanan. Radi morot-morot. Jenengan kepikiran paling isane mimpi cetuk bojo kula. Nyuwun pangestu. Pun nate panggih kalih ning Nila. Dereng, Gus. Ya Allah, nggih mugi-mugi kapan-kapan saged panggih. Amin, amin. Pangestunipun mugi-mugi anak turun kula sedaya kecipratan soleh-solehah, Gus. Amin. Pangestunipun. Pangestunipun nggih. Nggih, mugi-mugi yoga kula nggih ngoten. Amin. Niki wonten rejeki damel jenengan kalih bulike sing nyepeng ST Nyel niku. Niki saking Mas Pram. Atur mbah nuwun sanget, Gus. Mas Pram Solo 3. Mugi Mas Sarung Gus Idam series kalih dadi pas. Alhamdulillah nggih. Mugi parirang panjang yuswa barokah, Gus. Terus niki ditambahi sarung saja, sarung produk Badol dari Mas Pram juga. Alhamdulillah, matur mbah nuwun sanget. Terus niki kalih sodakoan untuk Bu Guru.
damel jenengan kalih bulike saking Pak Haji Handoko. Nggih, matur Jaya nuwun abadi. sanget. Mugi pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Murah rezeki. Nggih. Wah, istiqomah nggih jenengan Bu nggih. Nika blik kula Gus. Nggih, pripun badhe matur napa Bulik? Pripun Bulik? Lek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalem nyuwun doa Nggih. damel almarhum tiang sepuh kula Gus. Ibu Kastin sekalian. Lahumul Fatihah pun cekap. Matur sembah nuwun Gus. Kula nek kathah lepate ngapunten Bu. Mboten lepas. Ngantos-ngantos teng ratusan mugi-mugi slamet, beto berkah ingkang kathah. Amin barakallah. Bulik nggih nganu guru. Sanes Gus dalem latihan nasi kuning kalian sayur rateng. Nasi kuning Nggih, kalih sayur mateng. mateng. Nggih. Mateng, uduk lateng, mateng. Sayur mateng. Nyuwun pangestune nggih Gus. Nggih, mugi-mugi tambah lancar. Berarti niki sajian takjil Niki sore. anu Gus napa dalam Ramadan dalam libur rumiyin. Oh nggih, nggih. Mugi-mugi menghormati. tambah barokah. Nggih. Yen nggih 3 tahun teng mriki. Nggih Gus. Senduke niki mboten saged niti montor dados kula ingkang bonceng. Bulike sing gonceng. Nggih. Weh, senduk. Lho nek bulik nyeluk Bu Herlin ngono kuwi oleh nek awake dhewe ra oleh. Sepuh Bu Herlin ora awake dhewe. Nggih Bulik, matur suwun. Nggih, mbah nuwun sanget Gus. Nggih, ngapunten ingkang kathah lho. Mboten lepat. Mugi panjenengan dipun paringi sehat. Amin. Panjang umur. Nggih. Pun Gus, mbah nuwun sanget. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin yang laki-laki Ji. Gus, nyuwun pangapunten kula badhe matur sampun dangu setahun menika dereng saged Gus. Matur mbah nuwun sanget. Kalau setahun yang lalu kula nyuwun pangestu yoga kula kan dereng wangsul dangu ingkang wonten Tangerang rumiyin Gus. Oh nggih nggih, terus Alhamdulillah setelah kula nyuwun mriki lebaran ketiga sampun saged dugi Gus matur mbah nuwun sanget. Beijing napa lebaran ketiga wingi, tahun wingi. Langsung tahun wingi menika Gus. Berarti jarake nyuwun donga kalih hasile niku pinten wulan niku? Namung seminggu ya, Mas. Seminggunan, Gus. Kowe apa dukun to Ces kowe iki? Dadi riyen niku mboten wangsul pinten taun? Sampun 6 tahun dereng 6 wangsul. taun yogane teng Tangerang mboten wangsul. Teng mriki nyuwun donga. Akhire didongakne diamini jamaah wong tulus-tulus, ikhlas kabeh. Seminggu mulai kaya diputer giling. Wila. Matur mbah nuwun sanget, Gus. Nggih, salam kula teng putrane jenengan. Amin nggih. Ngapunten ingkang kathah sirahe malih mumet. Nggih. Nggih. Matur mbah nuwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Miki dibalekne. Dadi teng mriki niku istimewane ngoten niku. Ana wong sing pancen ya bunga butuh refreshing. Mungkin kaya Pak Handoko ngeten niki. Ana sing butuh golek kanca sing sae kaya lintu-lintune ngeten niki. Ana kalane ya ngoten niku yang ingin memanjatkan doanya agar lebih cepat diijabah oleh Allah. Lah teng mriki gampang mandi kaya ngoten niku. Lah 6 tahun lho ora mulih. Mari diamini wong sakmene mbiyane mulih. Lah insyaallah nek ST niki terus aman, Indonesia aman, Pak. Nggih, insyaallah ora enek rudal mboten enten insyaallah. Enake bedil pring. Jebluk jebluk jebluk. Sing lanang yo njajal.
Pundi daleme Pak klambi ireng? Daleme pundi? RRC mriki cangkringan. Iki Ji, jajal cangkringan iki. Iki lho, Ji. Lha kuwi lho. Mriki ae. Mriki Gus. Iki sik iki lagi. Berdiri Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah keren suarane ya. Nyun sewu Gus. Kula mbok bilih wonten tindak tanduk tingkah laku wonten ST mriki. Kula nyuwun ngapunten, kula sakrunipun sound system saking PM Audio. Menika mboten saged hadir. Dalu niki Mboten saged nderek niki wau. oh nggih nggih. Dados rencang kula wonten Jakarta kirim telur ngoten. Kula nyuwun ngapunten mbok bilih kirang berkenan nyuwun ngapunten ingkang Mboten kathah. napa-napa. Nggih, Terus kali mengke kula- mawon nek longgar nyuwun telure. Nggih. Nggih. Mboten. Nyuwun sewu. Ya Gus. namine sinten lho, Pak? Kula Bapak Agus Daleme pundi? Cangkringan. Bu dhuwur niku lho. Bu. Sing kidul. Nggih. Terus kalih nyuwun sewu kalih ingkang jamaah. Kula suwun kanthi kesadaranipun mulai perapatan Kunir ngampe dugi Kolomayan Kunir penuh ngaler. lubang. Jangan sampai ngebut-ngebut. Yang kemarin ada anak sekolah terjadi jatuh. Nggih, aja Nggih. ngebut-ngebut, kunir ngaler, akeh bolongane dan lubang berjalan. Terus kali kula ngeten Gus, kula nandang gerah mboten saged nderek mriki karo tengah tahun sakit saking komplikasi. Segera nopo? Kula wonten Dandong, wonten RSUD, nggih lajeng Ananda, Itihad kali terakhir wonten SK. Nggih. Kula nyuwun dipangestu panjenengan kula tasih ngonsumsi obat sarapipun nota. Kula mugi-mugi matur sehat. nuwun sanget bebli wonten kelepatan kula kali panjenengan saking jamaah mriki sonipun jajak kirang berkenan kula nyuwun ngapunten. Mboten berkenan insyaallah. Nggih. Jenengan nderek ngaos niki ket kapan lho, Pak? Panjenengan ngumrohaken Satgas dak menika. Kula gadah lampu BIM liting. Wow. Panjenengan ngumrohaken Satgas duka 2000 pinten ngoten lho nika. Nggih. Matur ngoten wonten ngajeng mriki Nggih. kajeng dalem. Kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Nggih, mboten lepat. Niki Pak, enten sahabat series angsal kalih Amin. saking sinten? Pak Arif, saking Pak Arif. Nggih, mugi-mugi sedaya Widianto. saking sumbangan saking pundi kemawon kula dongane berkah. Nggih, niki kalih enten sedekahwan mengke Nggih. damel jenengan Nggih, saking Pak Faisal Oktavian PLN Serengat. nggih. Matur mbah nuwun sanget. Bebili wonten kesempatan kula nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sing sandinge peces emang piye, Ji? Sire, infone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya Gus. sinten, Pak? Dalam asmanipun Bapak Muhammad Fadil saking Tikatan. Pikatan, Nggih. kalih pacuan kuda. Wetan Gus sakilenipun KUA Wonodadi. Siap. Basa Kembang nggih. Kula nyuwun donga saking Gus Idam pertama. Istri kula niku sakit pun enten kawan tahun Gus. Sakit nopo? Rumiyin kados ning nila alit inggil ngoten sakniki lemu Gus. Kenging jantung kalih paru-paru Gus. Wau pengin sanget napa niku kula ubengaken mriki Gus. Pengen Sore. nek nggih. Lek Sampun, nek- sampun apa dereng? Mau kok sampun kula ubengaken. BHBD tumut ngaos ten mriki. Karena lek lingguh dangu mboten kiat Gus. Wah, ampun dipeksa. Lah nggih kula nyuwun donganipun mugi-mugi istri kula ndang
saras Gus. Mengke lekne pun berjanji lekne saras tumut ngaos danten mriki kalih kula. Beh sampean ndongakne Gus. Istri kula niku nggih sak niku alumni Pondok Pusat Gus. Nggih. Saking Mbah Yaibat. Mbah Ibat nggih. Ya. Niku lekne kula Putrane jenengan pinten? alhamdulillah 3 Gus. Sakitnya pun pinten tahun bojone jenengan? Sekawan tahun Gus. Pas corona. Paru-paru kalih jantung. Nggih, pas corona niku ngamar wonten Itihad Gus. Namun napa di lockdown niku tayang kalih sak kamar niku. Nggih, ampun mboten enten sing kang ngendangi keranten di pas corona niku. Jan beto banyu putih to, Pak. Betul, betul Gus niki Gus. Alhamdulillah. Namine sinten bojone jenengan, Pak? Ibu Suprihatin Gus. Niki mawon kula paringi niki niku banyune dibalekne mawon. Ibu Supri Prihatin. Atin sifa antaman sifa andohiran babatinan la yughadiru sakoman wala alaman. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Mugi sehat panjang umur, Pak. Amin amin. Nggih piyambakipun berjanji lek nempun mantun badhe Garwane njenengan kan ngrencangi kula maos tibil kulub bakda salat ping 3. ngoten. Sholawat tibil kulub. Niki wau nggih Paham? Gus. Sholawat tibil kulub. Bendinten ngaos Gus liwat live no Gus. Sholawat tibil kulub ngertos. Sampun nggih. Diwaos ping 3 mantun salat. Amin. Nggih. Mugi-mugi sehat panjang umur. Amin amin. Dak ana amin. jaket kok Pak Suwari karo banyu kuwi mang. Wis. Ya, karo sarung ndangdul plak. Nggih dongane jenengan kalih sak Kalih niki jamaah, sangu Gus. ping Pak Haji Najib Amin sanguni. amin amin ya rabbal alamin. Pun nggih Pak. Nggih mugi-mugi barokah Gus. Ya. Pun. Nggih, sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kono Ji, ibu-ibu kudung ijo kae omahe ngendi? Pacitan ndi? Pundi? Jenengan? Oh, nggih kedap. Aku suwiran ning Pacitan aku. Niku kudung ijo lho, Ji. Lah ngacung memang. Lah. Ya Allah, enek sing lara barang ini susah. Ya Allah. Kaget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Pak? Nganu, Bu? Alhamdulillah. Kula panjenengan panggil, Gus. Kula sampai ngimpi-ngimpi lho, Gus, kali panjenengan. Ngipi napa? Pertama, kula rumas kula nderek panjenengan, Gus, kula nderek, kula ngoten. Derek teng pundi? Duka, pokoknya kula ngoten terus panjenengan lho. Lah Gus mengendi? Nah, kula ngoten. Terus, Mantun niku kula enten mriki lho, Bu, ngoten. Rumah kula saya panjenengan. di sini loh. Rumah kula panjenengan enten celake mobil napa? Pajero. Oh, nggih. Terus mantun niku Mobil ngipi Gono. malih ingkang setunggale kula supe. Mantun niku ngipi malih kula panjenengan paringi sarung. Oh, nggih. Nggih. Mantun niku mbasan kula buka. Loh, sarungnya kok suwek to, Gus? Kula ngoten. Wah. Terus panjenengan ngeten. Oh, kula lintoni, Bu, ngoten. Terus kula ngeten, pun mboten usah, Gus. Niki pun adem, Gus. Pun kenging damel tombo, kula ngoten. Yen daleme pundi? Oh, kula pojok ngantru, Gus. Jamaahe Gus Asin, Oh, nggih. Namine sinten? Bu Yati, Bu Yati. pijet. Dukun pijat. Bu Yati kalih sinten mriki? Insyaallah. Kalih niki kakunge kalih dole bayek ingkang ngefan panjenengan Gus dolene bayek. Umur pinten bayake? Saniki kelas 1. Wah, bayek tua. Amargi riyen teng mriki tasik dereng sekolah, Gus. Wow. Nggih kata si alit nika. Lah jenengan ngopo sampe ngipi-ngipi napa kepikiran? Nggih amargi riyen panjenengan sering sakit nika. Kula lek wonten dalem niku kali nyekel YouTube-an niku nangis. Sakit? Ya Allah, Gus. Sing sakit aja sinten? sakit, Gus. Ngoten. Aku- Panjenengan. Oh, kula Riyen sering sakit. Sakit nggih. Terus Ya jenengan Allah. delok keng HP. Nangis. Ya Allah, Gus aja sakit ya Le ya. Aja sakit ya. Nggih, Gus. Le tole idam.
Aja sakit le. Nggih. Atit. Amargi panjenengan anu Bos, rumas kula ngeten, ya Allah, le sampean iki kena nggih tombone wong sak donya le kula. Wih lho le. Nggih. Sampean iki nek nggih tombone wong sak donya kok malah lara. Ingkang winginane nika nggih ngipi malih rumas kula Ngipi napa? salin Gus kalih panjenengan. Nggih pun, niki Pak Ndik tengipi kula kei sarung suwek to. Ya Allah. Niki kula kei sarung utuh. Nggih amin. Saisine. Amargi ngeten Gus. Sangu maksude. Amargi ngeten kula nggih sampe ya Allah, kapan aku diparingi damel tombone kakung ngene iki lho Gus. Sarung. Tombo napa? Pripun nggih? Mboten nyambung. Wah. Nggih. Ngapunten. 10 tahun, Gus. Nggih niki nganu angsal sarung keng Mas Pram Gus Ikdam series. Amin. Kalih jaket damel putrane jenengan sing bayi kelas 1 Amin. wau. Nggih. Kae niki sangune keng Cak Heru Nganjuk. Amin, amin Allahumma amin ya Allah. Matur suwun sanget, Gus. Gus kalih matur malih. Pun. Kedap Pun nggih. Napa? kula matur suwun sanget, Gus, nggih. Nggih. Kula nyuwune doa barokah teng bapak kula almarhum, sakniki pun almarhum. Nggih mugi-mugi husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Nggih pun nggih. Nggih. Selak dalu mengke. Nggih amin. Matur suwun sanget, Gus. Nggih. Gus mugi-mugi selalu sehat ya, Gus. Amin. Jangan sakit toh. Nggih. Bareng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing saking pundi Bu niku sing nggawa kertas niku? Saking pundi? Ponggok ndadap langu kuwi. Ponggok kuwi lho ndadap langu kuwi piye? Niki gresik. Coba cobi ponggok ke mboten sadang-udangu nggih, Bu. Nyawa? Oh, Pak Uji bingung mesakne Pak Ujian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nama kula Asma, saking Dadap Langu Ponggok. Dadap Langu Ponggok tanggane Pak Yosi. Nggih, lere kula. Polere Pak Yosi jenengan. Nggih. Pripun Mbak Asna? Nggih, Wonten niki masalah napa? Ngapunten Bu, Gus sakderenge kula badhe tanglet. Niki nggih masalah mimpi malih nggih. Sakderenge nggih ampunan. Oh, Niki- akeh sing ngimpi ya. Nggih. Niki Aku iki nyapa gampang ngimpeni wong ngono. Nggih. Tambah Mimpi kula- bahaya to aku iki ketok. Saiki ning barang ya malah gampang ngimpeni wong ngono ya. Nggih. Mimpi Ora kula aku ora. niki Nggih nggih masalah piye sik mae, Gus. dirungokne sik. Pripun Mbak Asna? Pripun? Mimpi kula niki mimpekne mae Siap. kula ngaten nggih. Nggih. Mae kula niku meninggal tahun 2010, Gus. Siap. Nggih, mantun niku kula hampir setiap hari. Niku mimpi niku madosi mae kula. Ngantos hampir 15 tahun terakhir niki. Nek makomne teng pundi? Makomne nggih teng anu pundi? Dadap Langu. Berarti ler ngipine gunung niku. rata-rata jenengan goleki mae. Nggih, madosi mae. Dereng sadar lek mak kula niku pun ninggal ngoten dereng sadar. Ngoten. Niku hampir setiap hari. Ben Kemis napa Jumat jenengan nyekar mawon, Bu. Oh, nggih. Kalih diwaosne Yasin, Nggih. surat Yasin. Nggih. Sakjane nggih pun kula waosne ngoten tapi mengke selang berapa hari ngoten mimpi malih ngoten. Jan ziarahi mawon. Kalih jan suwune ngapunten dhateng Gusti Allah. Nggih. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha ngoten. Disuwune ngapunten terus Nggih. niku ben badhe salat nggih difatihai. Pun Nggih. berarti pun hol pinten? Pun hampir 15 tahun niki ya, Gus. 15 tahun niku nggih hampir setiap hari. Nggih, sampai sak mangkin sering ngimpi.
Nggih, nggih namung ngoten niku mimpine panggah ngoten lho. Nggih, nawang pengen didongakne kok beliau. Namine sinten beliau? Bu Muti Ngatun. Lahal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Enten wasiat napa riyen? Mari keadaan niku mak ninggal kula mboten teng griya. Kula keadaan wonten teng Sumatera nyambut damel. Terus 3 hari sebelumnya niku telepon, "Nduk ndang wasula to." Ngoten lha niku kontrak kula tasik setunggal wulan malih. Setunggal wulan pas Pun niku setunggal mengke wulan. beres. Ben Kemis napa Jumat jenengan sering ziarah ngasto kembang Nggih. kalih nggawa surat Yasin. Nggih, nggih. Ngoten nggih? Nggih, nggih, insyaallah. Nggih. Niki sakderenge riyadin niki jenengan ziarah. Oh, nggih, nggih. Nggih, mau surat Yasin niku. Remen niku mengke ibuke. Sering. Matur suwun, Gus. Niki kayak ono jaket karo sarung karo nganu. Niki enten nganu saking Masno Riau Senes Margono niki Senes. Nggih, nggih, matur suwun. Niki enten rezeki napa niki? Masno Riau niki damel nyekar mengke. Nggih, nggih. Tumbasne sing kuatah Nggih. sareane. Biasane jenengan saulan ping pinten? Rodok jarang kok. Niki Nggih, ate tak delok jenengan rodok jarang ning makom. Nggih, kula marahi nggih riyen bapake kula kan pun ninggal ket kula alit. Nggih. Niku kalih make mboten asal nyekar niku mboten asal. Dados kula Niki dereng pengen patek diwaosne terbiasa. jenengan. Jangan waosne piyambak Yasin. Nggih, Bojone jenengan teng griya. teng griya. Syukur-syukur bojone kon ngimami tahlil, mari kuwi maca Yasin. Nggih. Piye? Karep peces kon ngapakne? Putrane jenengan pinten to, Bu Asna? Kalih teng ini daleme Mbak Anjar mriku. Oh, Sami, jenengan Pak. jak jaroh ning mbae. Nggih, nggih. Nggih. Maksudnya mbiyen sedone ora enek kuwi. Nggih nawi. Pengen Gus. ditungakne jenengan. Nggih. Kuati ibu jenengan oleh jenengan. Lah nggih. Nggih namung iku nggih Bu anu Gus. Nggih, ngoten mawon. Pun beres niku mengke mboten ngipi malih niku mengke. Nggih. Kula ngapunten ingkang kathah. Nggih. Mboten lepat Gus kula ingkang anu nyuwun Nggih. ngapunten ingkang kathah. Makaten matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Iki Gresik iki sitok iki gek wis. Nah. Jam. Piye? Batam. Batam asli? Coba Batam iki lho, Batam. Bentar nggih Bu. Niki Pak, mic-nya estafet Pak, dari belakang. Batam ini sudah Batam. Akeh wong ngipi ya. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Mas? Namanya Haris, Gus. Asli mana? Aslinya Batam, Gus. Kelahiran Batam, Gus. Lah paham bahasa Jawa? Nah, orang tua asli Jawa, Gus. Blitar, Gus. Gitu. Oh. Jadi kemarin nyampe ke sini hari ke-6, Gus. Gitu. Touring sepeda motor, Gus, dari Batam. Motor apa? Motor WR Trail, Gus. Oh, Pak, trail touring. Ya, Gus. Berarti bannya diganti. Ya, Gus. Ban. Banyak diganti aspal, Gus. Gitu. Sendiri. Sendirian, Gus. Namanya siapa tadi? Mas Haris. Haris. Oke, Gus. Sama istrinya. Masih sendiri, Gus. Umur berapa Mas? Tahun ini masuk 26, Gus. Oh, masih muda. Oke, Gus. Terus kenapa kok mampir di majelis ini Mas Haris? Biasanya dari Kepulauan Riau tuh sama kawan-kawan sering nonton live Gus Ikdam, Gus. Gitu. Siap. Ya, Gus. Jadi dapat salam dari teman-teman kota Batam sama kota Tanjung Pinang, Gus. Siap. Semoga kapan waktu bisa ke sana saya. Amin, Allahumma amin, Gus. Insyaallah Makasih loh datangnya ya. Oke, Gus. Makasih. Mohon izin, Gus. Kapan rencana pulang ke Batam?
rencana pulang ke Batam mungkin 2 minggu setelah Lebaran Gus. Oh, nggih 2 minggu sebelum Setelah Lebaran. Bekas ngantuk iki. Gak fokus. Nanti motoran lagi Gus ke Batam Gus gitu pulang. Siap. Enggak ikut acara saya ini besok. Insya Allah kalau masih sempat mampir lagi Gus. Gimana kesannya bisa nyampe sini? Alhamdulillah nyaman sekali Gus. Masya Allah Gus. Hati tenang di Batam sama di Tanjung Pinang. Alhamdulillah sering ikut majelisan juga Gus. Gitu. Siap, semoga istiqomah. Amin. Allah, Ini amin. dapat hadiah rezeki. Ini kan anak motor kan? Ini tak kasih kaos. Ukurannya apa jenengan? L Gus. L. Nah, kayak anak L kuwi. Alhamdulillah saya di Batam sama Tanjung Pinang juga syiar hadroh juga Gus. Semoga istiqomah. Amin, Benar-benar Allahumma barokah. amin. Ini dapat jaket juga nanti buat naik motor. Ini uang saku dari Mas No, Riau. Matur sembah nuwun Gus. Nggih. Nggih. Oh, buatan mimpi Pak. Iki gak mimpi iki. Gak mimpi niki Pak Ribut. Gak mimpi dhewe iki. Nggih. Pun nggih. Gus minta doanya untuk almarhum nenek saya Gus. Ya, semoga husnul khotimah Mas Amin, Haris. amin Gus. Sama Nggih. terus Gus. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun ya. Mic-nya dikembalikan. Ngapunten Gresik lain waktu Gresik langsung gak ono. Ndul. Gak ono ndul. Gak ono sarung ngene. Sat-sat plek. Di satgas ning arep wae nakoni satgas iki karuan. Landak ditakoni wani ora? Coba Pak Landak, ini bendahara Satgas. Berdiri Pak Landak. Ora, enggak apa-apa. Loh, orang-orang biar tahu Pak Landak. Nah, rokoknya dititip nih Pak Pendi sik. Berdiri. Loh, iki wong penting iki. Ya iki. Sing bangun musola ya iki. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Mas? Nami kula Yudi. Daleme? Dalem gandean. Gandean iku niki Karanggayam, sebelah Kunir, sebelah gandean. Sampun pinten tahun ngaji teng ST Mas Yudi? Kula awet bulan kalih 2020. Bulan kalih 2020. Jamaah waktu niku pinten? Antawis 150-an. 150-an. 150 sampai sekarang. Sekarang posisinya khidmah jadi apa Mas? Kula bendahara parkir Gus. Bendahara parkir. Mohon maaf, seingat Mas Yudi kan jenengan bendahara. Selama ini Satgas itu sudah berkarya apa saja di ST? Seingat panjenengan. Pertama kan yang jelas musola, apalagi Nggih ingkang genton-genton niki siap. Yang dulu nguruk paping niku nguruk paping lapangan itu Satgas. Dulu berapa truk? Sekitar berapa truk kotor saja? ingkang nembe niki 230 truk bruk yang dulu. kuatah Gus lek sing 100 lebih ya. Terus nopo malih? kalih Tumbas City ingkang ler margi. Sing utara itu bantu beli tanah berapa persen? Kan niki pun gadane ST niku sing lurus utara niku lho Bu. Ngertos? Nah, terus nge-L niku. Terus napa malih ya? Wakeh ya? Nggih, kalih sing alit-alit napa bangun-bangun niku Bantu. bayar tukang napa nggih saking bendahara. Wah, ini loh parkir, Masya Allah. Berarti tepuk tangan buat Satgas ST. Berarti jenengan jadi Satgas sudah berapa tahun Mas Yudi? 6 tahun menawi Gus. 6 tahun khidmah. Terus keberkahan yang sudah jenengan rasakan selama menjadi Satgas ST nopo mawon? Jangan sampai nih, cobi. Alhamdulillah kula sampun umroh Gus. Masya Allah, sudah ke tanah suci loh, tepuk tangan buat Mas Yudi. Pun umroh. Alhamdulillah sampun. Sekarang Satgas jumlahnya berapa kurang lebih?
Sedanten Serat- sekitar 130-an. 130. Niku teng parkiran, teng jalan raya, teng pundi yang mengondisikan jamaah dan luar biasa loh. Dulu mapping Sorsengon niku bruke Satgas. Beli tanah juga iuran, tanah Sabilu Toba. Musola bangun, pokoknya ngono lho Satgas kondang di balik layar. Ini bendaharanya Yudi. Luar biasa. Alhamdulillah beliau sudah umroh. Umroh. Sudah menikah Mas Yudi? Dereng Gus. Ya, iki lho nek gelem wong soleh. Jenengan kok oleh Mas Yudi iki langsung dibangun di masjid. Bendahara Pak ikhlase, bendum bendahara umum. Nggih luar biasa. Alhamdulillah. Luar biasa. Dados niku napa ditarik tiang-tiang niku? Mboten Gus, seikhlasnya. Jadi tiang parkir niku seikhlasnya. Nggih. Mboten nate ditarik nggih. Mboten. Jadi kasnya Satgas itu dari seikhlasnya niku. Nggih. Masya Allah. Tapi jamaah leres nggih, seikhlasnya nggih. Ya Allah, niku lho jenengan dadi jariah jenengan kados ngoten niku. Nyandungane Satgas-satgas sedaya sehat panjang umur. Amin, amin. Nggih, niki wehno Satgas kabeh. Wehno Satgas kabeh iki sak kaos-kaose kabeh. Mejone iki angkatan pisan. Heeh. Wis, ae nyerah ya, no. Luar biasa. Matur suwun Gus. Nggih, ngapunten ingkang kathah Mas Yud. Mugi-mugi enggal panggih judune ingkang sae. Amin, amin. Wehne kabeh. Ampun, matur suwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun fasal terakhir Maulid Simtudurur kersane diwaos kersane mboten kedalon. Ngapunten ingkang kathah. Nggih. Nggih. Gek mahal kiam terus ndonga.